Orang nyangka ternyata kegiatan sehari-hariku dibayar dolar. Sebelum cerita-cerita, bateri kegiatanku dina wingi nanggone mamake. Ternyata nyong gumen singkur bisa dadi penonton konten sehari-hari para konten kreator gede. Siki malah kontenku sing ditonton nawong seluruh Indonesia. Nek bulan Oktober tahun wingi nyong golek konten ora keluar kang zona nyaman. Terus esi tetep gawe konten asal-asalan sing penting setor konten. Tak jamin kontenku tekan siki urung ana sing FYP. Dan ternyata emang bener, walaupun gawe konten keseharian keselek ora patut, tapi nek bonusnya kontennya jadi FYP sing nonton wong ewonan bahkan atusan ewu, rasa keselek terbayarkan, malah dadi luwih semangat maning golek konten. Nang akune nyong membuktikan gawe konten VOD akune dadi luwih cepat berkembang dan personal brandingnya dadi luwih cepat kebentuk. Kayak ngomong-ngomong, nyong agi bateri mamake menjadi baru, tuku bangsane lenga, gula dan kebutuhan sehari-hari lainnya. Konten gue fokus disit mang personal branding, masalah hasil mesti bakalan mengikuti. Domo nek konten kur mikiri hasil dan hasil malah jadi cepat males golek konten karena biasanya hasil ora sesuai dengan ekspektasi. Wis rampung golek belanja gari lanjut balik. Nah berhubung belanjane mamake akeh dan ora muat digawa karo motor, dadi nangyo tek pesena becak motor. Geh konten gue kesel, dadi aja gunakna waktu narika nggo gawe konten sing ora ana isi kontene. Karena saben dina konten kreator bertambah, otomatis saingannya juga nambah. Makanya sesering mungkin kudu upgrade konten. Balik kang jadi baru, ke mampir sedela ngune Yuriski umeh nang Sumpiu. Nah, ke jenengane Yuriski, terus singke jenengane Wanarsi. Wanarsi kue mbok kayune Rama mertuaku. Alhamdulillah siki wane wis sehat, wis seger maning awake. Singkat cerita, ke nyong wis bali nang nggone mamake, yakin tuku semangka nang kradenan bener-bener ora mengecewakan. Wis rasane legi, wis gena abang terus langka wijine. Berhubung anu wis ora udan, dadi nyong karo Aldo garep bali meng petarangan. Suwun banget sing wis pada nonton kontenku, dituku konten selanjutnya. Aja bosen-bosen ya, tapi sing bosen ya skip bae.